Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salam kula tak dongake waras awake. Tambah umure, berkah rezekine, cepak Mekah Madinah, lunas utange. Wah seneng banget lunas utange. Muga kok ini fatkur barang waduh. Muga sedaya kang rawuh niki termasuk dipilih dening Allah min ahlil jannah. Allahumma ya rabbal alamin. Kula mesti barokai para guru-guru kula. Kersane pengaosan niki termasuk pengaosan ingkang napa menika pilihan Allah. Sebab walimatul napa menika termasuk walimatul safar haji niki ora tiap wong iso. Nak ngenten khitan saged. Niki termasuk walimah pilihan. Ndak muga-muga jenengan dipilih kabeh karo Allah. Amin. Lunga kaji kok dikere, lunga kaji. Kaji niku ora masalah duit, kaji niku masalah panggilan. Allahumma ridho ila bini syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati Sultan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu an. Al-Fatihah. Nausan hadarati segibul karamah ma'ana badul barakah Maisihina wa Rabbi Rabbina Simbah Aulia Allah Harutus Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari Rangkula alumni Tebireng Pak Yusuf Hasyim Akhis Hasyim Abdurrahman Fakid Tebireng Jombang. Al-Fatihah. Bi barakatin Aulia Allah Abah Kiai Haji Romli bin Damanhuri bin Romli Wali Duriyati Batu Ampar Madura lana lahumul Fatihah. Bi barakatihim Baqi Khalil Bangkalan Wali Duriyati bi barakatihim Simbah Sugibal Fadilah wal Barakah Abah Kiai Haji Gus Nur Salim ingkang nyulap kula saniki tukang angon ten Mekah lho kuwi abah kula sebab namine sami lahire padha bojone ya lahire padha ningkahe padha anake padha. Nah niki Pak ngepaske ngene iki angel nggih napa mboten. Mula kula melu kiai sugih dadi sugih saniki. Amin. Abah Kiai Gus Nur Salim Jabung Balang Jabur Wali Duriyati Abah Nyai wa Ammah Nyai Agung Istiqomah Wali Duriyati Gus Yaki Gus Taldo Wali Duriyati wa furuihim lana lahumul Fatihah. Bi barakatihim Simbah Yubaidi Abdul Ghafur Al-Madi Salafiyah Mabul Hikam sing nak poso mlebu TV nak sholat tarawih mung 7 menit niki ten pundi Pak udan awu beli Blitar. Gus siap qabul salamah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maisikina Rabbi Rubina min alil karomah min alil ma'onah min alil fadilah min alil barakah. Maisikina Rabbi Rubina al-Madi Salafiyah Indonesia lana lahumul Fatihah. Ya kan. Bi baratihim ila majlis taklim sabaril khat wali duriyati. Monggo Pak jenengan mak jenengan terbudi mawon Pak mae sing gedhe kula niku tak baroke Fatihah terus Pak. Muga milih berkah dhateng jenengan kula. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi samiil alim
Minasyaitonir rajim. Alhamdulillahilladzi rafa'a darajatil ulama haitsu qala innama yakhshaha min ibadihil ulama. Wassalatu wassalamu ala sayyidil asqiya sayyidina Muhammadin Allahumma sholli alaihi wa ala alihi wa sahbihi asfiya. Qala aidan qalu subhanaka la ilma alam tana innaka ta'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi jud ilman wa fahman wa yaqinan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'da. Hadatil mukarramin para alim wonten ing tlatah pidodho kulon panjenenganipun Bapak Kiai Haji Fatkur Rahman, para Pak Kiai sanesipun ingkang tansah kita dongake para kiai-kiai paringana tuwil umur, barokah umur, paringana waras, manfaat ilmune, pun paringana barokah rezekine kanggo tuntunan kula panjenengan wasatul anbiya. Allahumma ya robbal. Dumateng Bapak Kepala Desa saperangkatipun ingkang tansah kita mulyakaken, dumateng bapak-bapak hadirin hadirat muslimin muslimat ingkang rawuh wonten wekdal niki dalam rangka walimah super nggih menika walimatul safar lil had saking calon Ibu Hajah Siti Suniah kang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Pak, uy, halo, mana kabeh? Ora apa-apa, udut. Bolo dhewe kok kaget sampean, ora kenal mbak aku. Pidodho kulon wetan bolo dhewe ra, Pak. Allahumma amin. Muga-muga bareng awake dhewe ning donya sampeyan bareng ning akhirat. Allahumma. Iki kok ana mejane ora ana wedan bakal. Kiai gedhi kok ora ana wedan barang iki pahit. Inna rahmatallah. Inna rahmatallah, Pak. Ayo nikmati rahmati Allah. Cinta menanan. Dinten iki. Yen apa mboten? Yen apa mboten? Ya wis siap kabeh, wis entuk senek kabeh, wis entuk wedang kabeh, jero loro loro. Aku ora entuk apa-apa, ikon munggah panggung. Rahmatullah qaribul muhsinin. Apa dina iki awake dhewe dikumpulke karo wong ahli alim sae-sae. Allahumma. Sakmene kira ana sing boleng, apik kabeh. Boleng wingi. Wis ana kiai nek salat tedhek jamaah imran tedhek. Ya ngesuk ya mbero. Ya apa mboten? Primlo, monggo sampean kula panjenengan adikra ing kuntum tak lamun. Ayo awake ditakon wong sing ora ngerti ben dadi ngerti. Kenapa Ibu Sunia sakniki nyukuri nikmate Allah? As-sakun ala salasatun. Iki hadis, Pak. Pertama napa? Al-awwalu as-sakur bil qalbi. Allah. Nak ngenteni ya mono ya mene ya Allah. Datar haji saiki ra kaya mbiyen. Mbiyen langsung mangkat. Mula ana wong uneke Allah kabeh ora gumun mangkat wong sokeh, salah sampean. Ngenyek berarti saka ngene wong akeh. Ora daftar dhisik ora mangkat, Kang. Tambel dhisik. Jane iki nandur dhisik. Lentok wohe kan ngono sih, Pak. Ini apa mboten? Ora nandur kandha wohe nyolong. Ya Masya Muhammad. Kula ngampe make jatahe 23 berarti ganep aku padha karo yai. Makat kaji ping 21. Sampeyan ping pira, Pak?
Dereng tak dongake ndang mangkat. Ndang weruh Mekah. Ora Mekah-Mekah. Dadi rahmate Gusti Allah. Kanthi izine Gusti Allah dinten niki panjenenganipun Ibu Ayu, wonge ayu sih Pak. Tapi rondo ora. Wis yo dipek. Aku ora kiye cruthak kok. Ora tau kaya ngono. Bojoku dhewe ayu kok Syahrini kok. Biyen murid Pak Yai Haji Fathur Rahman Yai. Nek kilo alif lam delik-delik sampai kepecut-picut. Alhamdulillah. Amin. Asyakur bil qalbi. Nak ngeteni yamono yamene, lo nak ngopeni yo 7 wulan. Gak ngono badi manasiki kaji ora makat ora manasik yo ning kono nganggo ekra manggone sarung. Ngene apa betul? Kabeh niku kudu mesti ngerti. Wong kula saiki isih goblok kok. Goblok kula kok kaji tasih goblok. Mula Gusti Allah ngundang terus. Nek si pinter-pinter pisan toto. Lah wis pinter kowe cuma katene meneh kan si goblok ben makan maneh. Muhammad Muhammad. Pramilan apa Pak? Ya Allah Gusti. Sing jenenge niki kinjing niki ya Allah kajine Al-Hajju Arafah Yai. Begitu tanggal 4 mangkat, tanggal 8 persiapan. Ning Arafah. Ora karuan pet-petane ya Allah Gusti kaya ngono gedene bakal ya Allah. Anggenipun badhe menjalani langsung kanthi syukur marang Allah, insyaallah langsung kula menuju ke Arafah, Pak. Al-Hajju Arafah. Mula kaji iki Arafah, ana umroh ana Arafah ya jenenge umroh. Niki nabi niki putra kula tasih ning Madinah niki. Nak ngeten niki malah penak, Pak. Radi kosong sebab di sana ada pembersihan, jadi rada dikurangi. Indonesia itu kurang lebih yang datang hari ini sekitar 200 apa 500 orang. Jadi sampean nak ngene iki kok mangkat umroh, iso ngambung jenenge Hajar Aswad iki sak peseke. Lho temenan, Pak. Pramila Gusti Allah maringi magfirah sapa wonge gelem mangkat kaji insyaallah. Iso magfirah aja manah kaji niku kok mabrur ora babak belur. Kajine memang pinuji saestu digawa karo pembimbing. Digawa duduke tempat-tempat sing mustajabah. Insyaallah temriko mangke badhe menangi napa menika kenikmatanipun kaji. Cobi saiki kula Pak takon kali Pak Haji Fathur Rahman, Pak Haji. Mongkono kaji kuwi akose larang. Wong siji teluk 40 juta. Ya ta? Burung sanggune nak Pak Haji Fathur Rahman mesti go sangu mesti akeh 20 juta. Aja sithik Pak, sithik ngicir berarti Haji Salim menyek ngono lah. Nak 20 juta kan pas. Berarti wis 20 juta ra Pak. Mangkat kaji mangkat tekan kono. Burung selamatane Pak Haji Fathur Rahman mesti paling ora 20 juta. Sing tunda wong sak desa. Pamane. Berarti pinter Pak? 85 juta. Yur mangkat kaji. Ning kono khusyuk dipanggil karo Allah melaksanakan ibadah haji kenikmatan haji. Waktu ning Arafah kaya ngono ya Allah ning bedeng panas. Ini apa mboten? Si makan kaji. Ning kono no Pak Pipis wae antri, karang goblok kok. Nak aku ora. Nak aku golek botol aqua. Ya ngono, heeh tak akal. Kaji kene omahe kono kok. Ora pinter makan kaji terus. Diakali kudune. Ana wong ngakali ora dosa. Temenan. Kok ngono banget jajal bal-balan ki ora ngakali bisa menang. Goblok kok tibek dhewe. Badminton saiki sampean ora ngakali bisa menang. Padha wae nguyu, dakali ben Andri. Lah kok ngono nggih. Pripun gawa aku centur ke ngene. Kebek gedake wawi resi. Pun beres. Tonton Arafah wonten mriku ya Allah. Semua berpakaian putih-putih. Jaluk karo Gusti Allah ijabah. Kula njaluk ya Allah Gusti tanah Arafah aku kangen karo awakmu esuk dan esuk parene meneh yo jawab. Heeh rene meneh ngono. Yo meneh mangkat meneh. Keplaki manune tanahe Arafah we cukup ngono mbek aku sakit nikoan. Ning kene barang aku dikek wae yo Arafah. Heeh mending ngono jawab.
mangan ning barang enak tandu ning kono. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing penting nikmat, Pak. Nek kono iku ora wadul pinter. Pinter nek kono mriyang pagi apa? Watuh, wae ayo kowe, ayo kowe. Hadise metu kowe, Qur'ane metu saiki. Walah kowe watuh ngikil kowe, ayo kowe. Iki ora ora anu formula 44. Allahumma sholli ala Muhammad. Jejeg atine resik ikhlas insyaallah. Maksudnya jenengan kudu siap-siap. Dak malih jenengan niku badhe nampi panggilan dunia, panggilan haji. Ini apa mboten? Wadin finnasi fil haji atuka rijal wala kulli dhamir wala kulli dhamiyatin amya kulli fajin amik. Taimane man suarane Pak. Laris meni sakmene kok. Masyaallah Muhammad. Laris temenan anak. Wis kiyene bagus to mbak nang anu bojone ayu wis. Masyaallah Muhammad. Hello. Hello. Masyaallah Muhammad. Ngene iki ngaji rasane kon-neko. Mangkat kaji gawane apa? Resana-reno sing penting rokok nak kula niku. Lah udut kok bingung sampean rokok sak wadah kira gade larang meni. Aja meneh sing rokok iki. Wah, larang meneh iki. Larang ning kono iki. Mula aku nak njaluk ya Allah Gusti muga-muga tamuku gak rokok iki. Lho kok teko sak dungak. Let dieng lambene. Sebab rokok niku nak namene sampurna niku regine niku nak pas panen ruame napa malah gelem nyangking nyambi dodol rokok. Walah ning Aruf ning gone Mina Pak niku regine 20 real. Nak duit kene 100.000 jajal diselombutke lambi totok. Muhammad Muhammad. Masyaallah Muhammad. Lah apa kejadian di Arafah? Ayo begitu rampung wukuf Arafah jam 12. Setelah kita mengadakan daripada napa menika khutbah daripada Arafah, salat jamak takdim, selesai kita zikir bersama, nangis kepada Allah, munajat kepada Allah, bejo sampean tekan kene maksudnya. Kata si dibentukkan berikut, kesusu Israel, nanya salah, mati. Itu benar, catatan ini kono iki suniyah wan, urung ning ngono. Wah iki sapa asrori mati kowe ngesori ning ngono, modar tenan kono yakin. Ya bener nak mati ning kono iki badhe ya. Tapi aku mbak. Lah asuransine, wah 33 juta. Sapa sing gelem angkat kaji mati ning kono? Makanya sapa mati ning tanah Mekah, mati tanah Madinah ditanggung mati syahid. Allahumma. Sapa sing gelem ya sapa Pak Alip po. Masyaallah Muhammad. Lah niki Pak. Parmiko tidak ada kata lain. Mula jamaah kula ayo awake dhewe mumpung mangkat kaji golek su. Bareng rapat dijawab su. Sugih ngono kok angel men niku on. Potongan kok kere kabeh kok. Ayo mumpung lunga kaji golek su. No penting. Anu balik kaji kok geragas kaji opo? Kaji kok situ Quran galengan terus. Lho kaji apa ngono kuwi? Kaji sing temenan. Balik sangko kono golek pesugihan ning Mekah. Yai mending ngene. Jong kowe. Oh ya Muhammad. Iki yai. Jong kowe nek lunga kaji aja liya, Jong. Dongamu siji-siji wae. Sugih. Sugih temenan kok Pak, temenan. Lu sugih kok kono ngomah kok gagas kok kere. Berarti dongane ora pas. Sugih ora berarti sugih bondo donya mboten. Ada yang sugih malah istiqomah, sugih berkah anak-anak ketuban Fatqur Rahmat do mangkat kaji, sugih. Uduh te kok sugih kok angel meniku. Salam Muhammad. Mula Gusti Allah ngundang, wong pindhodho kulon. Dok panoen. Daftar kaji meso ngambake sawah modar.
ngotot. Mangkat 20 juta terke 500. Terserah Gusti Allah kono, Gusti Allah. Aku mah mangkat awakku yo kena pati pateni yo karepmu. Sebetulnya aku wis daftar. Niku lho. Mangkat sing penting. Daftar ditak 20 juta 500. Gitu kok jari nabrak. Rasulullah Muhammad. Gini Pak Boten. Pramila wonten ing wedal niki kang sae niki monggo sareng-sareng munajat karo Allah, njaluk karo Allah. Saya mesti takon Haji Nur Salim, apa? Sampeyan ku coba bola-boli mangkat ngono ki dongane gampang. Gampang dongane. Allahumma mangkat. Piye? Allahumma mangkat umroh barang akeh wis donga sak reprono malah ana wong ning kono sange gobloke wong arep omong damini ana hidal wali waim ku mak ini dia amin ngomong damini saking pintere ngamini aku muni ngono Muhammad Muhammad Pramila apa monggo resi-resian awak kabeh wong mangkat kaji tujuane padha pesawate Garuda pramugarine tuwa-tuwa. Kok ngono bahak tak deloke Eka iki umure saiki wis 52. Utawa wacu ora pantes. Kula ngene Pak, pramugari iki sahayu iki megane dosin. Kula kok wengi didel aku iki nggo meteran Pak lagi met apa? Nggawa napa tambang Pak lagi nambangi napa niku nek mriku kencangan kanggo napa niku kanggo kumbahan. Lah ana pramugari liwat tak meteri Pak bokonge. Diesin. Sakmene wis tak buntel. Kok meneh, lho kok padha kabeh no bokonge. Berarti kan rasane padha. Muhammad Muhammad. Lho temenan kok, Pak. Saking gratine kula niku. Pramila wonten wedal niki monggo nek dipanggil karo Allah. Aja mung nampa undangan walimah sapar kaji terus sampe rak walimahan. Itu perpore roti geger. Kenapa sih betul ngetoke Allahumma. Pramila nek wis ter Arafah gua maneh bengi-bengi ning Musdalifah. Ibu Musdalifah ayo do salat tobat. Tak jek salat tobat Pak mriku. Mangke ten Arafah nggih salat niku napa niku dibarengi yai kula Mbah Jubedi. Ning Arafah awakmu bar ukuf salat Arafah. Nah tak dhewe iki. Dongane napa yai? Kowe kok goblok meniku ah. Santri kok goblok kakek wedang kopi wet epo. Iki wedang kopi ini ora. Ono ora. Iki kopi podo. Aku tidak broto wali keliru winginane. Masyaallah Muhammad. Pripun? Mbah Mangli sanjang Pak, tak iki sampean iki aku mergo melas karo sampean. Potongan niku ora genah kabeh niku. Ben genah kabeh ben sugih kabeh ngono. Kula niku nak ten Arafah niku Yai Fatkur ba'du asyar dipesan kali Habib Umar bin Muhammad bin Salim Al-Kafid Kadromen Yaman kerantan anak kula niku mondok ten mriku. Antum kalau dibacane Jawa ngono, nek bacane kono Arab wis aku ora ngerti rak paham aku. Aku iki Bedhekara Unta. Biasa bali rono tapi ora paham. Unta yo ngono, uripe ning Mekah tapi rasa basa Arab. Unta. Muhammad. Halo. Ayu-ayu muni kaji-kaji minggu ya. Ayu-ayu wis kaji wis mesti ayu-ayu. Tenang jam-jam. Ayu ora kaji kuraben raine. Disawang iki pilek. Apa? Batu asar batu Arafah kumpul ke jamaahmu ayo njaluk sugih karo Allah ben anak putu iso mangkat rono. Amin. Setuju berapa? Setuju berapa? Jempol berapa? Yang ini jempol kok ngene jempol, ngene rodok kepleh kaya wong setengah stroke, jempol ngene. Maca Waqiah. Batu Pak Surupe srengenge ya Allah. Maca ning kono. Deruk datang Allah Subhanahu wa taala. Babi Sri Mustofa ning ngendika, ngeten ngendikanipun, sapa Pak Surupe srengenge gelem maca selawat, gelem maca Waqiah sak jalukane Gusti Allah. Allahumma bru kok amin kok engko amine kuwi. Mau amin itu Bali. Allahumma bru. Oh, senang berapa? Senang berapa? Gede kuat ora sampean.
Bar tekan omah kaji buak-buak malah wayo. Wah. Wis potongan kere kaya ngono. Bruk insyaallah aku njaluk angin donya Gusti pondokku sik kurang apik. Aku njaluk meneh sekolahan. Aku njaluk nak bengi gawene nangis tengah-tengah mula yai ngene iki Pak seneng nyambut gawe awan apa bengi. Nak bengi pripun yai? Nak bengi kowe nyambut gawe karo awang-awang. Kowe seneng nandur parine darat apa seneng nandur parine langit? Nak langit ki rono omone, rono tikuse, rono wetenge milih ndi? Ah langit. Ombone pol. Nggih, ngono ae kaya aku. Jawab ngene, Pak. Seneng sugih apa kere? Mireng pora. Uduh wae ora krungu. Pengen sugih apa kere? Sugih. Tak doakke bismillahirrahmanirrahim ini sampean. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah, aku njaluk sugih. Nak kere peteni wae. Masyaallah Muhammad. Kula ngoten kok Yai saestu yifatkur. Kula agar teng kajeng Ka'bah nak dingine kabeh dingine. Ya Allah Gusti, kula kere teng kajeng panjenengan. Ya Allah Gusti, kula pikir teng kajeng panjenengan. Kula ngemis teng kajeng panjenengan, tapi teng kajeng umat panjenengan kula dadoske tiyang sing bareng cukup kabeh Allahumma. Sugih para Pak sampean delok potongan aku Kiai Sugih Pemelarat. Jawab. Sampean delok kula iki potongane Kiai Sugih Pemelarat. Ora sugih ora ning Mekah. Mekah. Allahumma amin. Muga-muga kula beri sampean kabeh amin. Amin. Ya Rabbal. Permulane wedal niki baten Musdalifah. Wis kaji wis Arafah. Wis kaji. Tapi urung sempurna. Sebab tasih nglampahi malih ingkang naminipun tawaf ifadah sa'i ifadah. Monggo awake dhewe lempar daripada kewajiban, ya menika awake dhewe begitu masuk ke Aqabah, balang jebret, potong rambut klothak wis rampung. Lah temriku niku ya Allah Gusti ora ana pejabat, ora ana rakyat. Ora ana petinggi, ora ana tani, padha pakane putih kabeh. Sing sekoma semiran ning kono jeblas kabeh, kita beluke. Mangkate gege-gegean semer, wah koyo ngene wis bakal werku durung ngene. Tekan kono jebluk kabeh rambute putih sak brewes-brewes. Lah kok bali kothop sampean kan. Masyaallah Muhammad. Pamelian apa? Dipanggil karo Allah wis terakhir kali. Sing paling angel ki jagane Pak Lurah. Sampeyan kapan? Bolokku ora mangkat-mangkat sampean. Bagus kaya Werkudara ora ono gapite. Mangkat. Tepuk tangan, Pak. Dongake mangkat. Amin. Al-Fatihah. Sapa sira ngerti jendol? Sapa sira ngerti jikan? Dadi lurah kabeh para do mulya kabeh. Nak kula nak kelingan iki sok nangis, Pak. Napa? Bab Kang Mas niki Mas Pri. Niku rencang kula riyen. Pak Lungguh kaji kedisian, Pak. Niki Mas niki. Kerep akhir kula mangkat niki pas berangkat tahun 2016 lah Mbak Kana. Lah niku lucu, Pak. Kula badalke kaji. Waktu kiambake niku sa'i, Mas Pri niku teng pinggiran, Pak, mlaku. Nak mending ngertos Mbak Kana iki, abah kok anu apa ki nglangkul aku ning ngono. Jimen nglangkul iku Mas Pri. Semerep ki Mbak kula, Pak. Lah muga-muga Mas Pri dongane mangki Allahumma ngundang adini Allahumma. Kira-kira Pak nyalon maneh ora? Maneh. Tanduk maneh. Empuk iki penak ora? Iki penak ora, Pak? Empuk menika. Sampeyan kan atos. Lah muga-muga amanah. Rakyat juga amanah, kedudukan juga amanah, semua titipan. Mudah-mudahan berkah barokah Allahumma. Tak sawang et mau ki ning disi Mas Jendol ki goleki. Lho kok ning ngarepan jebule mbek Yifatkur Rahman. Tak pokoke masalah apa? Kontes wong bagus paling bagus kuwi, Pak. Lurah sak Kendal paling bagus niku. Kali Mas Maula bagus saking Meteseh kan. Padha gedine iki calone aja lurah sampean iki saiki nyeluk bupati. Lho kok ngono bapak ibu mati. Wa masyaallah Muhammad ya Rabbi bil Mustafa. Ayo terbange udut tekokan. Wingi karo aku ning Tawang kuwi lali. Sampean men Tawang kae. Sangoni piro le? Aku sithik nek ngoni keliru mbek sampean kok.
Wi rebana kulon ngono. Lha yo sini tok ana 600 sampe entuk piro? 1 juta. Ke WU kae. Belekke. Wah. Aku kelalen ku belekke. Muhammad Muhammad. Ayo. Terbangira. Aku kon ngarang lagune. Ora iso. Lagune Silawa wis ilang. Sing anyar urung gawe. Allahumma sholli wa sallim ala bareng Sayyidina wa maulana Muhammadin adada babi ilmillahi salatan daimatan dalwamil mukillahi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada babi ilmillahi salatan daimatan bidawamil mukillahi Allahumma sholli ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada babi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi Ya Allah kula nyuwun saged tindak Mekah Madinah Ya Allah Gusti kula nyuwun kados Ibu Sunia Ya Allah Gusti kula nyuwun saged tindak Mekah Madinah Ya Allah Gusti kula nyuwun saged kados Ibu Sunia Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki lahi Allahumma sholli ala Muhammad wes mantung ayo wasanni as-sakuru bil lisan Allah lagi ya bilisane ngene saking senenge saking montok iku tak takoni anu Mbak Kaji aku nek ndawa itu kon Mbak nek Mbak kan seneng awet nom kok Bu Kaji tuwa jenenge makwo wah ndange Mbak Kaji napa Mbak tiang pinten diundang 500 waduh lha 500 iki 100 ikhlas iki mandi aku ngono sampeyan Pak njeluk apa nang kono njeluk ngapura ping 2 apa njeluk donya waduh ngaji cuma ngapura tok kaji ini kono kudu njeluk donya kanggo apa kanggo ibadah kanggo apa amaliyah kanggo apa kanggo madrasah Allahumma Pramila wonten ing wekdal niki jenengan termasuk sae Pak undangan walimah kuwi ora angger wong lah kula kuwi pamane kok walimah terus ya dol omah kok Pak lah tiap tahun terus kok nggih tiap tahun kula niku manu Mas Lurah tiap tahun mangkat iki wingi napa niku nganu umroh terus iki ben berbodo kula bar kaji mangkat meneh umroh Mesir ayo melu Mas Kaji melu kaji kesuwen sampean ku entune entek malah aku bingung iki sapa sing ngono aku iki Mas Darmanto apa udu lho entune entek mumpung sik nom sik gagah pripun Pak sae bener Pak sae nggih dongake lurah sampean muga-muga barokah bidodo kula Allahumma ya rabbal alamin niki Mas Majikan insyaallah 2020 beliau pakai haji plus kalau kita tawani tiang abang mau plus mau aja tapi plus sok mau Masya Muhammad insyaallah hadirin rahimakumullah wonten wedal ingkang saya bil napa bil qalban bil lisan nyukuri nikmate Allah niku insyaallah kabeh kenikmatan saking Allah balekke marang Gusti Allah nyah-nyoh lah ana wong kaji kok cetil mino Pak cetil mini kono kuwi bah meni takone aku iki bingung Pak ngamal lho apa jebule masjid kene kok ora ana kota ya ora ana kotake masjid arep ana kotake goblok kang batin kuwi po ora ana kotake kota mlaku sapa cleaning service tukang ngono ujunge apa jam-jam tukang resiki masjid kuwi kayakno ki kota sampeyan Pak ning golek kota ning masjid Dodo pas ora Pak lha nggih ngoten mriko mboten kota
Wong kaji iki nek urung kaji cetil balik kaji yo blobo. Balik kaji kok malah cetil ora kaji Muhyiddin. Kene ya ana wonge teko. Biasane wonge ra tau gelem nganggo ketu kaji. Isin. Ngono temenan. Kalau Pak Yifat ke rumah bali batu sawar kaji perluan kaji. Wong kaji kok wis kaji kok wedi isin. Aku kajinan terus. Wah aku pengen pitul sak tuwa kaji. Ngono ra. Cita. Lah niku. Kajine kono para wong Arab sedekah ya Allah. Ya wong sedekah kaji saya kira kaya kaji biyen iki. Mulya sakniki. Biyen wong selawat bid'ah. Sakniki begitu masuk bandara sambut. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ambiki antri ngono wae. Yo senenge wong kono mek kene joget ngene bokomu bokong wedok aku ngono. Ora ana wong Arab bokonge cilik gedhi-gedhi wong lanang gedhi-gedhi niku bantal-bantal. Nek cilik wedok bokonge kaya kasur-kasur. Nabi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad begitu masuk nanti napa malih niki terjarwal kula Fatkur. Kula nyuwun kali Allah kula ngenyang muga-muga ni Jawal Tower. Lah kok ngaten kula ping 4 Jarwal. Pertama Jarwal Git, kedua Jawal Tower, ketiga Jawal Taisir niku kula. Ping 4 Jawal malih wonten Jawal Taisir malih. Ping 4 punika niku. Lurus penak nggone. Napa mae sampeyan niki Bu Sunia niki nafare termasuk gelombang akhir wis nyok-nyok wisan. Kok nyok-nyok kok ning Madinah wis sepi. Kok ngono, widu bali wonge. Mulane Pak tuku sandengan aja ning kono, tuku kok kene pesen karo aku. Lah wis amo-amo, entek. Temeniku. Nangis karo Gusti Allah taala. Ana wong ireng-ireng ku bisane ning Arab dileboni Palestina, ana Palestina, ana mafi pulus, ana mafi amana umafi abi. Pakku wis mati, makku wis mati, aku sedekah kaji kok malah ngene umpetan. Ngene yo sampe jadi bakong kethek. Cung. Mula makin aten gune Denutan Solo semua jamaah kaji begitu dapat living cost dirupke 100 real. Itu sampean piro sok ben? 44 juta sampe ditung ae. Sak real ki 100.000. Temenan pumpung ning kono sampean. Sampean nak beli nang sampean aras-arasen. Ora arasan apa arasan duwite. Allahumma Muhammad. Pramila ada kelebihan begitu selesai kita langsung menuju ke mana Mina. Mina adalah tanah Haramain, tanah daripada beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau aidan qul sadaqallahu fattabi'u millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Lah tembriku terminane ku lahiri ayat Quran Robbi habli minas solihin niku tembriku. Kok ngono Mbak aku maca sejarah dikandani karo Yai ding pas Gus Hanif Muslih niku nak kali kulan pinter niku. Nah bener wonten wedal ingkang sae niki monggo jenengan derek sinten mawon sae sempete aja ngolo-ngolo liya. Nui. Kajian di wis bubar saiki kabehane ora entuk wong sapa nganti busine ayo mangkat kabeh sakmono kae. Sekretarisku yo sik jejer insyaallah mangke kula berangkat ke umroh. Insyaallah. Pramila sampeyan kesempatan Mas Darmanto Pak Lurah mangkat umroh Bu Odri kaji kesuwen. Iso sampeyan ki mangkat apa ki kaji plus tapi bengkoke ora sampe. Assalamualaikum Muhammad. Wis dua menawa disak tabungan ora ngerti ra esuk entuk atur karun. Amin ya rabbal alamin. Sementing ora tambah bojone tambah berkah Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila dongane Mekah ki mandi ana wong mrene ngene ya doroku sakmono kowe nak ngisi rai uripe. Nggih mlaku disingiraine wong ceprot modar kowe semene ngono. Ana meneh nggih tawa walah ya Allah memang Mekah ki susukan. Nggih tawa kuwi ya Allah kuwi muga-muga aku nak tawa juga cepat wong ireng wambune persis entut kebun ngono. Temenan Pak. Wangger tawaf wong ireng ini pinggiran terus apa dar kowe aku muni ngono. Ora kena. Tak mriko kudu jaga lesan.
Jadi ucapanmu adalah doamu, ucapanmu itu nyata niku Mekah. Iki kabeh jamaah simbak rawuh anan istighfar alhamdulillah seneng wae sampean. Sementing jamaah kurep waras kabeh Allahumma. Niki. Tremel njungun nyuwun sampean ana kiai teko dongani, kiai teko dongani, sampean nak bali dongani sampean. Ora iso, gampang kok. Dongan wis bali kok Mekah ki gampang aja wedi mergo ora mergo ana apa ki ora iso dongani. Padune cetil kowe. Dongane bi Allahumma tekan kono ya Kang padha karo aku amin Fatihah tekan. Piye penak ora? Penak ora? Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tekan kono Fatihah. Penak ora? Ngono wae rasa suruh ora paham. Ora paham aku ki maca apa ki mau kae. Meni piye kae? Ayo wis keliwat kelalen. Allahumma tekan kono amin. Amin ya rabbal alamin. Iku benatin insyaallah. Sebab nak sampun kaji ngeten iki jenengan kudu hati-hati. Sebab sampean kalau ning Arafah Musdalifah Mina. Sampean ibarate tekan kon nggo kotoran sira karo-karuan. Didos ning bumi Arafah, resiki ning bumi Arafah, dilangi bakile. Dilangi cetile. Dilangi oleh sampean kuwi sing karo tangga, dilangi. Kabeh dilangi pasake marang Allah. Sebab apa bumi Arafah seksine sampean somben. Paham ora? Paham ora? Duit ora paham. Delok isih gak paham tak benekke. Masalah Muhammad. Kula niku angkatan Arafah terus niki Fatkun. Nangis ngisane Allah nisbate aku anek kaji hari bakul tebas bedodo mbiyen. Tekan kono kok iso bola-bali nangis iki. Iki Pak Kris apa? Pak sapa iki? Oh nggih Pak Jayuri tadi. Kabeh kaji api, melu sapa iki api. Sebab apa? Pembimbing hanya sementara, hanya sekedar perantara. Tapi masing-masing individu kudu ngotot. Mosok kok ngetekne masjid kok terus ya ayo bongkor. Wis proyo mangkat dhewe. Ana kesasar ning kono. Ora karo ngomong suka nyasar-nyasar kok. Ya ngono kesasar. Ora Kang, tidak seperti itu. Jauh. Sebab apa ning kono ki lawange padha kabeh. Aku dhewe tau kesasar kok. Aku tau kesasar ning kono kuwi. Gara-gara mrene kene itu cuma beli kabeh gampang aku weruh panggonane. Mubeng-mubeng setengah hari aku nangis. Jujur kene omahe kono kok. Mula dungane mandi. 5 kilo ora dadi bupati dadi temenan. Gula kopine akeh. Assalamualaikum Muhammad. Niku. Pramila ngoten niku wis kaji neko. Njaluk karo Gusti Allah, ana kaji gobloke pol, ora benatine ora apal. Temenan gedho mbiyen ning omah. Temenan ora ngombe iki kaya jendol biyen. Mriyang. Temenan. Saiki mari tetap degan kok kondang saiki padha imam musala. Allahumma Muhammad. Lah ngono, ora ngombe ngelu ndase, ora nglonte mline ora ngedem. Ngono kuwi lho kok kajine kono tobat. Angger tobat sekeli kene jene nak muni wala sampean kok ning kono sak bedhok kenekmu ayo kowe. Wong tukang sok rono-rono kok. Sing lemu sing endek sing durasan kabeh sik kowe. Heeh. Njur piye? Ora diketok ya ora karo malaikat tak pasarke aku goblok. Tapi aku angger wong kasihku, angger wali mahku aku kok nangis. Kilingan dosaku. Akhirnya mangkat 97, Pak. Kalih kula. Tawab subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha Allahu akbar wallahu akbar. Tekan rukun yamani. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannatal ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Allah biriya ini aja bismillah ya Allahu akbar dimek cilik kok muni ngono. Temenan iki kula mboten ngapusi Pak tahun 2007 jenengane Kaji Slamet Kucir. Iki demit alas robuan. Yo kelasé padha iki mbiyen. Yen tapi saiki iso rawi mbiyen. Aku barang ngaji yo mbiyen yai muni ngene Gus. Dalem yai nak ngaji sing ikhlas yo Gus. Nggih yai. Apa-apa sing ikhlas yo Gus yo nggih yai. Bacaan ngene yo ora ikhlas lah. Wong kesel kok.
biyen kan biyen. Saiki kan ngono Pak. Sakniki sampai nak ngulon, sampai lewat tol, nanti di situ ada masjid namanya Masjid Al Barokah. Dia yang bikin. Balik tobat nasoka gua kabeh ya Allah ora ono kenikmatan aku ning ajeng Ka'bah panjenengan. Kabeh ketara. Mripatku dosane akeh, tukang ndeleki wong wedan. Lambeku cok-colan. Aja teruske Pak. Ngundangi wong, ngisorku sabur lorono, nurak mendem aku meriang kapok Gusti begitu aku dia napa niku dipun umbeni kali jam-jam panjenengan. Saestu Pak. Muale 100 derajat. Kaya Siti Umar bin Khattab. Boten niku sejarah, Kang. Sampean barang ki aku barang iki sejarah iki tukang kudu pitik yen padha. Sementing saiki ne terus para. Wa ma Muhammad. Wasallis pintel nih Pak. Napa niku bil arham. Nah wis disyukuri kaya Pak Ngalip, Kang Unduri kabeh sing rawuh. Kuwi engko balik sampean akeh syukure marang Allah. Insyaallah Gusti Allah bakal ngudeneni Allahumma. Gusti Allah bakal maringi Allahumma. Tapi du saatin men saatin kapal saate. Aku makai kaji 98. Gusti Allah tak jalu ya Allah Gusti. Nak memang panjenengan butuh dukake kula mriki. Kula wangsul saking Ka'bah niki. Badhe ngejek bojo kula yang tercinta yang tercantik di dunia ini. Ngono Pak. Dia bojo wis elek belek ngono. Bojone ayu. Jenenge bojo kiai mesti ayu-ayu abune enak-enak. Bedake larang masalahe. Nak bojone Parman berarti bedake wedake yo ngono wedak beras. Masyaallah Muhammad. Jadi apa mboten? Ayu. Nak mboten jenengan pejai mawon kula biyen nak wangsul teng Indonesia Gusti mbek nangis sampean melas mbak aku Mbak Gusti tak keplaki ngono. Tak ambil kabeh. Kabake enak meni para kaya iki ambil penguk. Enak meni. Bar ngoten niku kula wangsul 2004 kula ngejek bojo. Nak dipikir wong lunga kaji kudu adol sawah, mboten. Kudu adol kebon, mboten. Napa adol niat marang Allah, Allah bakal nyukupi. Allahumma. Niki busine adol apa iki? Adol apa, Pak? Aja mana niki tuagane Mas Teguh duwe bis kae. Aja ngasih adol-adol. Marane iso bali tuku. Ngono kaya aku iki nukoni terus niki, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibrahim bil arhan jenengan ning kono njaluk karo Gusti Allah. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Njaluk ngapura aku dosane akeh karo pae karo main biyen sok ngakali. Aku biyen sok nyalongi beras, sok nyalongi gabah jare lurae. Muga-muga di ngapura ya Allah. Muga-muga wong tuaku ning kubur dikai jembar kubure. Allahumma di ngapura dosane saliduri aku ya Allah. Muga-muga panjenengan panggil mriki kados kula niki ya Allah. Nak mboten dipanggil mriki kula peteni mawon wani sampean ngono. Wani ora ngandel jereh sampean kuwi. Biyen kaya apa wantere kuwi Mas Darwanto lurah iki jereh saiki Pak. Jereh pateni mawon Gusti ngono. Gusti Allah mung Israel ora pamateni kuwi ngono. Wong ngono apa kringete pahit kok mending ngono. Masyaallah Muhammad. Wonten wedal Kang saya monggo. Calon-calon jemaah ngaji wis kaji. Ayo. Wonten kitab niku tafsir Ibnu Katsir nerangake. Sapa wonge wis kaji rikala ndonga kok seakan-akan kun fayakun ning ngarep Masjidil Haram, ning ngarep Baitullah dongane kabul. Kula nak dalu sok ada ikhraman barang Pak Kaji. Ora tanggung biyen aku tak turun Arafah, tak turun Musdalifah. Nangis nak njaba ya Allah Gusti. Sepi meni Gusti. Ora ono wong. Iki mangkono malaikat rahmat iki nyangking bokor iki. Nyangkung duit akeh si Gusti. Go turu kabeh kakek aku wae. Alhamdulillah Pak sesuk wong Jepang teko. Lah duit akeh meni kan liwat malaikat rahmat. Mula kaya sing wis do kaji, ayo sampean ndonga sakanaken ning Masjidil Haram. Sakanaken ning gone bae tuwa Ibnu Katsir niku Katsir Ibnu Katsir nerangke kados ngoten niku lewat panjenenganipun Mbah Kiai Romli bin Damanuri bin Romli Batu Obat. Apa? Kalau kamu nanti sudah haji,
Ya pripun, Mbah? Kamu kalau doa jangan di depanmu ada tembok. Jangan di depanmu ada papan, tapi di depanmu seakan-akan ada Ka'bah, Ji. Kalau itu yang terjadi, insya Allah, Ji, apa yang kamu minta terkabul. Seperti saya minta istri 90, dikasih istri terus. Ya Irom ini bujini 90, Pak. Besok bareng anu payu kakek wong, cici bisik kakek wong. Nah, aku ora iso siji, aku ora betah kok. Nah, kemajumane Pak Lurah barangi potongane siji tok kaya aku. Takut dengan istri tua. Apa, niku, Pak. Ijabah dongane Haji mabrur kuwi lak mabrur ketara kok, Pak. Nek wis mabrur kuwi wis di napa niku dicukupi kali Allah. Kula sing ngrasake iki do mabrur dicukupi kali Allah. Begitu ana adzan mangkat kaji kok ana adzan kok malah makan ning sawah, kaji apa? Ini kaji ana adzan mangkat. Ana kiyaine Pak Kiai Jayuli mriyang dongake ndang waras ndang sehat. Amin. Ngono carane dongake kiye-kiye do lara do mriyang. Nek wis tuwa kaya ngene iki teko penyakit kok, Pak. Ana lara untu, lara pilek, lara mripat, lara kuping budhek apa. Sampai dulu ngasake sampai ngece kokan. So ben sampe tekan gawe. Allahumma muga-muga waras kabeh Allahumma. Allahumma. Pintu tobat terbuka. Ayo lek selambatan kono apa ono si pinter sampean wingi kok apik-apik meni kae. Gua nek kene sampean kok malah bisu kokan. Aja dikai kas kuwi iso. Kasih kakek aku wae. Yo selambatan. Allahumma sholli Muhammad ngono. Lagune apa kono apik-apik sih kae. Wis Ibran kae. Aku tahu tanggung bidang kopi sih panas meni kok landet Bu. Panas meni, Pak. Panas sungguh. Sampai kesel. Paredang kok. Oh, aku biasa kok paredang. Oh, salam Muhammad ayo lagu disempurna. رقت عيناي شوقا ولطيبة درفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فهدى يا قلب ونفقا رقت عيناي شوقا ولطيبة درفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فهدى يا قلب ونفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله بالحق تعلق وبغار حراء تعلق يبقي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأصرخ قلب بالحق تعلق وبغار حراء تعلق يبقي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأصرخ اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله Salam Muhammad. اللهم صل Sing عليه terakhir, Pak, wis jam 3. Aku nak ngaji di pesene Yai aja sing nglebati beduk ning ngono. Suwek sarungi ketok barange. Pak Lurah wis ngodo. Aku kesel meni lek wis meni ngono. Ngatur aku berarti Pak nyangoni, Pak. Pramila wonten wedal niki sepindah malih kula atas nama KBIA Asah Asih Asuh Maslahah. Jadi tak asah busune atem mriki. Tak asi ten mriko. Tak gendong napa tak gendong anu kula paling ngilmune kula asuh sak rampunge.
Pokoknya sampean ki rasane neko lunga kaji ki ikhlas wae melu wae. Aku nang kono Pak ngene, Pak ngene, Pak ngene tekan kono dobel mriyang terus bagi apa. Ini apa betul, Pak? Pokoknya pasrah marang Allah. Wa tajawwadu fa inna khairu ya taqwa wattaqun ya ulil albab. Sing digawa ning ati iki digawa. Sangu sing akeh apik. Bapak Bang napa niku wonten jamaah kula Bah, kula niku nak sangu mriko niku napa upane ngojotke sawah sah, ora sah ngger aku dikeki ra aku ngono. Ora dikeki aku ya ora sah. Pak ngojotke sawah, Pak sang-sang sangune sithik. Ya ora apa-apa gawa meneng sak ngomong sapa-sapa. Allah bakal ganti kok. Yakin. Lu ngaji kok dikere rasa mangkat mati wae. Wani kudune sampean. Ayo bareng-bareng mangkat ning kono musyawarah, kula tasih bodho, kula tasih ina. Ismak kiase gawa, makdabe gawa, insyaallah ora kesasar. Allahumma muga-muga mak hajah. Wis hajar Pak. Men calon haji, hajah Siti Suniah. Muga-muga sak mangkate kula nggih matur nuwun sanget atas kepercayaan Mas Lurah bilih Bu Suniah purun derek kula. Karang kula niku termasuk napa jamaah nggih mboten kathah. Muga-muga kula saking ngurmati jamaah kula kanthi sae. Pak. Dongake kula warase, Pak. Sehat ya, Pak. Engko nek lunga kaji nak beli nggonku. Tak kei nganu korma jiji. Mboten napa-napa nggonku tak kei wong kula niku terkenal nyanyo-nyanyo kok. Sing penting bojoku aja dijaluk. Masalah Muhammad. Sebab apa wong lomo, wong nyanyo kira kere, Pak. Dituwambe itu karo Gusti Allah. Kembiyen tompane ceketer, temenan ndek ora lunas. Saiki tompane pirang-pirang digludak teng ngarepan omah. Wis apa wae tamu. Lala Muhammad. Pramila wonten wedal ingkang saeniki kenikmatan Allah. Inna rahmatallahi qaribum musinin. Muga-muga dinten niki angsal magfirah saking Allah, angsal qaribun muhsinin dipuluhake dhateng tiang-tiang ingkang ali sae napa mawon hajat panjenengan dipun kabulke dening Allah. Allahumma. Ayo bareng-bareng talbiyah ya ya. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Bareng labbaik Allahumma labbaik labbaik ibuku latihan kalak innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak labbaik Allah bareng Pak labbaik labbaik la syarika labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulka aku datangi panggilanmu di tanah suci tanah nabimu. Ku datangi dengan susah payah, ku datangi panggilanmu. Labbaik Allahumma labbaik labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Ya Rabbana ya Rabbana waghfir lana dzunubana ya Rabbana ya Rabbana waghfir lana dzunubana. Labbaik Allahumma labbaik labbaik
lak wal mulka la syarika Allahumma sholli ala Muhammad. Mong kula pesen datur jamaah-jamaah ingkang badhe dugi baik yang ikut KBA lain yang hadir pada saat ini, kula pesen Pak, jangan sampai di Masjidil Haram jenengan sholat tahiyatul masjid. Tanya Pak Kiai Haji Fathur Rahman. Karena di situ sudah ada yang namanya tawaf, sudah ada yang namanya sa'i, itu pengganti. Napa niku kula dipeseni kali Yai? Sunnah rawatib mawon. Raja tahiyatul masjid makruh hukumnya. Iki. Kalau kita pengen wonten dengan anak betul makruh bae tapi apa? Wis diganti karo tawaf, wis diganti karo sa'i. Baik tawaf sunnah, tawaf umroh maupun tawaf haji. Satu-satunya masjid hanya itu, Pak. Karena masjid yang dibangun oleh Allah, yang pertama kali dibangun oleh Allah adalah Masjidil Haram. Dan juga masjid yang tidak akan hancur dikala napa menika kiamat di Masjidil Haram. Juga Nebitna Bawi, 3 masjid. Yang ketiga Al-Quds Al-Aqsa ingkang wonten Palestina niku. Mekaten Bapak-bapak ingkang saged kula aturaken inggih pangapunten sedaya mawon lepat gedang kara Mbak Munir kula lepat nyuwun pangapura Allahumma sedaya niku sinau lan sinau Allahumma ya Rabbal kula tak maringi donga pisan mengki Pak nggih. Tak ndongake Bu Suniyah tak nggih sampeyan nek dongane mangke yai-yai. Kabulan salamah. Jamaah tanah A3 Mandiri A3 Masyarakat Sunan Kalijaga. Kabul ya Allah. Wa ammah Siti siapa? Suniyah Ibni Hawa Wali Driyati Jamaah tanah A3 Mandiri Masyarakat Sunan Kalijaga. Al-Fatihah. Bi barakatul Fatihah ya Allah qabul salamat jamaah tanah walimatu syafalil had wali duriyati pidodo kulon pidodo wetan keraulang anyar sedaya ingkang rawuh niki wonten ing Idul Fitri niki muga-muga di ngapura dosane ya Allah dipun tingkataken wulan Syawal niki kanthi ibadah ingkang sae ya Allah sing dereng dugi muga-muga dugi ngapa hajate Allahumma sing duwe penyakit muga-muga penyakit diangkat dening Allah Subhanahu wa taala diparingi kewarasan dipun paringana saged nikmat oleh ibadah Allahumma Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tuballighuna ashabana wa ammah ya Allah Siti Suniyah biaratal haramain walufi wa afiyati arsyam wa yukni dal kubri nabika wa rasulika abdul sallallahu wa husnal khitam Allahumma yasir alayya dan ilal haramain ya Allah kula nyuwun dhateng sedaya ingkang rawuh kula sarombongan nyuwun muga-muga diparingi waras diparingi sehat sedaya kelepatanipun jamaah kula ingkang badhe budal. Muga-muga panjenengan ngapura. Sedaya kekurangan-kekurangan muga-muga dipun sempurnake dening Allah. Tanggal 1 Agustus kula sak kanca pedhi ninggal tanah air Indonesia. Ninggalaken desa Bidodo dan desa sanesipun. Kanthi berkahipun panjenengan dugi. Kanthi sedekahipun Ibu Suniyah. Muga-muga kula dipun gampelaken ya Allah. Dipun paringine selamat sejak take off, siap berangkat lewat Solo Garuda sampai kita kula nyuwun pandonga panjenengan. Muga-muga kula dipun paringi hayatus salam ya Allah. Dipun paringi keselamatan ya Allah. Dipun paringi keselamatan ya Allah kanthi rawuhipun panjenengan. Dugi wonten ing jedalan Mekah saking nglaksanakaken rukun wajib lan sunahipun haji sempurna lan boten semono anamung kagungipun panjenengan ya Allah kanthi berkahipun panjenengan rawuh wonten mriki saestu Pak kula saged maringi pendampingan boten bimbing kula tasih bodho kula tasih boten saged napa-napa anamung dampingi para jamaah-jamaah kula
Kesalipun kami mboten kesasar oleh ibadah ya Allah. Paring ono berkah kula ya Allah. Lan paring ono berkah ingkang rawuh niki ya Allah. Rampung sedaya perkawisipun ya Allah. Putra wayah ingkang wonten ing pesantren muga-muga dipun paringi betah. Istiqomah ya Allah. Ingkang derek dugi mriku ya Allah. Mugi-mugi panjenengan dipun timbali dugi mriku termasuk sederek kula ya Allah. Sederek kula ya Allah, kanca dolan kula ya Allah, ingkang sameneika mengku wonten ing dusun Bidodok Kilon ya Allah. Muga-muga paring tuwin umur barokah ijabah sak perangkatipun. Sak kiai-kiainipun sak Bidodo ya Allah. Ayo berjuang, masih ada kesempatan. Minal ajal kita dipun paring husnul khotimah. Ya Allah, muga-muga dipun hajah ingkang mabrurah. Hajah ingkang dipun pilih dening Allah. Al Haji Mabrur benjang dipun kangeni dening swarga. Sedaya mawon ingkang sampun dugi mriku. Amin. Amin. Ya Rabbal. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa fil lana ma madha ya wasi'al karami maulaya shol دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين الفاتحة. Matur nuwun dumateng para pengurus KPI yang rawuh, Bapak Haji Muhammad Sutoyo, Bapak Haji Sumatri, Bapak Haji Hasimi, ugi Ustadz kula, guru ngaji kula, lan guru kira pondok kula nggih Mas Yudi, lan sedaya ingkang rawuh, pangapunten usikum wa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على هذه النية وعلى نية صالحة المقبولة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan zakirin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u majidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultani. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad Sayyidil awwalin wa sayyidil akhirin. Sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa masyaykhina wa muallimina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah taqabbal wa ausil sawaba ma qara'nahu minal Qur'anil azim wa ma qara'na minal istighfar wa salawat tasbih wa tahlil. Fi hadzal majlis hadiyatan minna wasilah rahmatan minka nazilah sadaqatan mutaqabbalan muqaddiman nuhdiya ila hadrati habibina syafi'ina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwaji wa auladi wa dzurriyyati amma ila hadrati khalihi minal anbiya wal mursalin wal awliya suhada wa salihin sahabati wa tabi'in wal ulama'il amilin wal a'immatil mujtahidin jami'il malaikatil muqarrabin la hadrati sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu wa ila hadrati jami'il qubur minal muslimina wal muslimat mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha amin yaminiya ila simaliyana khususan ila hadrati amwati sahibatil hajah. Mbah Sakir sekalian Somo bin Mbah Isman Qulhum ablai hawa usulillahumma thawaba dhalika minna ilayhim ijala fida'ana minan nar fikakana minan nar hijabana minan nar sitrana minan nar ya mujir birahmatika ya arhamar rahim Allahumma ghfir lahum warhamhum
وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم ثبت قلوبهم على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم يا الله صل صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجة وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا حج بيتك الحرام وزيارة قبر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في لطف وعافية وسلامة وبلوغ المرام اللهم بلغ مقصد السنية بلغ زيارة الحرمين لأداء فريضتي النسكين من الحج والعمرة وزيارة قبر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في لطف وعافية وسلامة وبلوغ المرام اللهم اجعل حجها حجا مبرورا وسعيا مشكورا ذنبا مغفورا وعملا صالحا مقبولا وتجارة لن تبور يا علم ما في الصدور أخرجنا وإياها من الظلمات إلى النور أخرجنا وإياها من الظلمات إلى النور ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن صحابة الرسول أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الموت اللهم إنا نسألك العفو والعافية والسعادة والكرامة والبركة والاستقامة بفضلك يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى وحسن الخاتمة اللهم يسر لنا أمورنا بزيارة مكة والمدينة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبجاه سيدنا إبراهيم عليه السلام وبكرامة أوليائك وبشفاعة القرآن العظيم اللهم اجعل حجها حجا مبرورا وسعيها سعيا مشكورا وذنبها ذنبا مغفورا وتجارتها تجارة لن تبور يا عالم ما في الصدور أخرجنا وإياها من الظلمات والنور اللهم سلمها من الآفات والآهات اللهم سلمها من الآفات والآهات اللهم سلمها من الآفات والآهات يا بها وإنابا إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم استجب دعاءنا يا مجيب السائلين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منا. Guru, sungguh hasratku ingin menatap wajahmu, wahai Kiai Nuruddin Musyiri. Rindu, betapa ku sangat merindukan dirimu. Hadirlah nanti di dalam mimpi.
hati berharap